Nggih, mekaten para rawuh, panjenengan sampun amirsani kebiar-kebiare Rok Setia Kawan ing siang menika nggih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran salajengipun nggih, soal niki pamundutan saking Bapak Tuan Rumah nggih menika Bapak Saturan utawi Bapak Saidah nggih, serangan Ibu Saidah nggih niki didamel langen beksan nggih. Soale waktune sik wonten ben boten lesu boten ngantuk nggih. Semonggo kita langsung kita mulai malih nggih. Kula badhe nimbali Kang Darmo Gati utawi sing duwe gawe utawi sing duwe hajat. Nggih menika keluarga besar Bapak Saidah sesarangan Ibu Saidah. Sesarangan Bapak Komari Nyonya Saidah beserta Mas Arif. 5 personil keluarga besar katuran minggat teng panggung pagelaran joget sesarengan artis biduan Rok Setia Kawan. Ayo Mas, dikei ding-ding alon-alon.
Sumber Wangi nggih niki gendeng anyaran nggih Mama, tapi lawas nggih. Sik digarap saiki. Sing nyanyi njaluk Mama tok. Iya, ndak apa-apa Pak. Nggih monggo. Kula aturi dumateng Bapak utawi Mas Komari nggih. Niki putrani jenengan nggih Pak. Oh mantu nggih. Sesarengan Nyonya Saida niku nggih yogane panjenengan nggih. Soale niku wau kan kula timbali. Nggih, sesarengan putrane nggih sing dikitan nggih, Mas Arif nggih. Nggih. Oh, sing gedean. Ayo Mas Arif. Ndak popo joget bareng keluarga besar. Semoga Mas Komang nggih sesarengan Nyonya Saida, sesarengan Mas Arif. Ambek sing dadi kemanten sing cilik ku mang Pak. Oh, turu. Nggih mboten napa-napa. Kesel nggih Pak. Nggih, semoga ayo masih Mas Komari sesarengan Mas Arif nggih, sesarengan Nyonya Saida. Bapak ndak mudhun ana kini terus. Oh, engko bengi ae. Iki sapa maneng sing ate diceluk, Pak? Kathah niki, Pak. Dibarengno maneng nggih. Dibarengno maneng mbek dulur-dulure sampean nggih. Oke. Kula tambahi malih nggih, sesarengan Bapak Sulianto, sesarengan Nyonya Sulianto, nggih. Sesarengan Mas Samsul dan juga Nyonya Ririn. Ini ditambah 4 personil. Semoga niki keluarga besar. Dulur-dulure sampean kabeh, Pak. Kabeh dulur kabeh. Munggah kuduan nggih. Nggih, semoga. Nggih, engko bengi maneng. Joget dituwukno panjenengan niat naga preok diseneng-seneng. Kesuk ndak ono. Nggih. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Jenengan tak dongakno seger waras nggih. Mari naga preok setia kawan iki rezekine tambah akeh. Oh, mari naga pindo. Ya Allah, panjenengan yo seger waras panjenengan. Nggih, nggih. Monggo. Bapak Sulianto sesarengan Ibu Sulianto. Sesarengan Mas Samsul nggih, Nyonya Ririn. Ono yo Mas. Ono. Ono wonge. Oh, nggih, monggo, monggo, monggo. Ayo. Jaluk lagu apa Mas? Lah ayo. Oh, iki anake sampean sing wedok ndak ketok blas mulai mang aku, Pak. Hah? Oh, lagune Denok, Denok rek, Denok rek. Oh, nggih, niki mantune jenengan niku yogane jenengan. Niki sing barep. Lah, iya marine lagune Masih njaluk Denok, Mbake njaluk Gerigis. Terus ndak apa-apa wis. Lanjut sampai Isya. Ayo Mas, lagu apa Denok dhisik Mas? Siapa jenenge iki? Uut. Ayo, joget sing bener Ut. Siapa? Oh, makne yo. Oh. Utul. Sayangku
niku terus nyuwun gending. Grigis. Nggih monggo ndak usah mudhun, Pak. Mas, ayo. Ndak usah mudhun dhisik. Iku mbake njaluk lagu Grigis. Ayo monggo terus. Mboten napa-napa. Sampean sing nanggap bapake. Ayo. Grigis. Merengis, merengis. kurang manis tamyai kula wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tamyai kula
matur sembah nuwun nggih dumateng Bapak Sulianto nggih sesarengan Nyonya Sulianto nggih sesarengan Mas Arif nggih sampun sowan sampun joget sesarengan artis biduan reok setia kawan nggih. Kembali ke panggung pagelaran jaipongan saklajengipun kula badhe nimbali ingkang Darma Gati nggih. Bapak Kartomo nggih sesarengan didampingi Bapak Saida niki soale pamundutan nggih. Sesarengan Bapak Tirto tak ketinggalan bab utawi Cak Bejo 4 personil yang saya panggil langsung naik ke panggung pagelaran reok setia kawan. Mas DKI ding Bapak Kartomo monggo mriki jaipongan sesarengan Bapak Saida Bapak Tirto Cacak Bejo monggo mriki jaipongan. Iya mari nih, tenang tak toto mari. Ayo Pak, rada ke barat sedikit, ya, rada ke barat. Ngadap ngalor, saya ngenteni kancani mah. Loh mek loro Pak, ndak gelem. Isin Pak, artisnya ndak nyokotan Pak. Oke, lagunya enak Mak Kualon, digoyang.
Matur sebanun. Dumateng para bapak nggih, dua personil yang telah sudi tampil di panggung pagelaran. Kembali ke panggung pagelaran masih ada 4 personil. Yang pertama saya akan memanggil ada Mas Saiful. Napa Pak? Bapak Koyo. Oh nggih. Ada Bapak Koyo, mumpung durung lali. Dan juga Bapak Saiful, Bapak Roni, Bapak Syukur. Dan juga didampingi Bapak Muhlisin yang datangnya dari Bersari, Sumbersari. Monggo 5 personil. Monggo katuran minggat teng panggung pagelaran. Bapak Saiful, monggo mriki siai pongan sesarengan. Bapak Roni, Bapak Syukur, Bapak Polisin, monggo mriki siai pongan. Iya, saking pundi niki Pak? Hah? Oh ledokan. Oh ledok nggih. Nggih, monggo. Bapak Boyo. Nggih, sesarengan Bapak Roni, Bapak Syukur. Wonten. Bapak Muhlisin. Ngantuk arek-arek sing nabu iki. Oh, jaluk kopi ngono apa orek? Kopine jare ngantuk, Pak. Iya. Kopine ngantuk. Oh, Diwian, Pak. Nah. Oh, nggih monggo. Hah? Oh iya. Oke, engko bengi dados, Pak. Tenang ae, Pak. Ayo, Ut. Jagi. Ayo ditakoni artis ya, jok meneng ae. Oh, gerapakan dinyanyi. Woi. Ayo deh. Ya. Ya. Oh. Lo. Hey. Raino
ya tambah, mau bapak poyo. Sing duwe ledok ya tambah. Aduh, 2000 rek. 10 iku udah ono 2000 kurang lho, Duk. Li. Oh, 5000. 2000 katutno pisan. Dadi 7000 nyicil ndak apa-apa. Kena gawe tuku cengkeh ngono, Pak. Lah iki. Ya uut kumat. Berot. Oh, kulonan. Duk. Iki wedak lagi rek. Wedak metu.
Uwul maneng ndak apa-apa, Pak. Ayo. Kok pinter gebres Bapak iki rek. Wis ta, Pak? Wis. Ya. Aduh, iki kanca mulai cilik iki pancene rek. Iya, Bapak Poyo ambek Bapak sing duwe gawe iki kanca mulai cilik. Ndak apa-apa. SD-ne biyen padha cilike iku. Kaya aku. Oke, matur sembah nuwun nggih dumateng Bapak Poyo, joget ping pindho. Wuwul. Niki sing dicatet niki tiange wonten apa boten enten niki? Mas Mistojo. Sesarengan Nyonya Yunita. Dan juga Mas Rokim Nyonya Erni. Wonten. Ono, Pak. Iki ponak-ponakane sampean iki, Pak. Usalin. Mari adus sik tas. Nggih sumangga Mas Mistojo sesarengan Nyonya Yunita. Oh, celuk maning ya. Oh, mantu sing nomor loro ya, Pak. Sampeyan duwe anak piro, Pak? Mek loro. Putune akeh. Oke, monggo. Mas Mistojo sesarengan Nyonya Yunita. Mas Rokim Nyonya Erni. Monggo. Mas, ding-ding. Jawab enak, Mas. Iya, Mas Mistojo. Monggo mriki jaipongan sesarengan Nyonya Yunita. Mas Rokim Nyonya Erni. Monggo mriki jaipongan. Lu Jor. Lah iya. Mate manjang, Mas. Oh nggih, terima kasih. Masih Badang Setia Kawan original. Bule si panteng, orang si padang. Kare ngarep seneng lokasi datang. Aing mata bang rambang ngabas tinggal aneng seneng. Takut bule menteng rasa mandia manjeng. Malo rasa ate bule salah ngerti. Ngarep aku ate ape masake
tak wuwul. Nyanyi diri tak apa-apa. Nggih matur sembah nuwun nggih dumateng putra-putrine Bapak Saidah nggih. Sampun minggat teng panggung pagelaran. Nggih, kembali ke panggung pagelaran. Yang saya panggil masih ada 4 personil. Yang pertama saya akan memanggil Bapak Misrai dan juga Bapak Tiro, Bapak Sweet dan juga Bapak Saleh. 4 personil yang saya panggil langsung naik ke panggung pagelaran. Wonten apa boten enten? Bapak Misrai monggo mriki jaiponga sesarengan Bapak Tirta Bapak Suwit Bapak Saleh monggo mriki jaipongan. Sun lan riko duwe kangen, sun lan riko duwe impi, mergo sun lan riko siji. Iya. Iso ae arep iki ngene. Iki regene wong Jember nyene enak ya. Referit. Nono hang bisa. Nggih, Pak. Isin saiki ya, Pak. Ndak apa-apa maksi mek siji, Pak. Nah. Sing penting munggah menghormat Bapak jenengan iki, Pak. Nggih, monggo. Nggih, kok bengi. Ngalih. Lagune napa, Pak? Lagune Banyuwangian ya. Banyuwangian ya. Senggrang
matur sembah nuwun nggih dumateng bapake nggih yang telah sudi tampil di panggung pagelaran. Kembali ke panggung pagelaran nggih. Niki sing badhe munggah mawon nggih. Niki soalnya catetan buatan enten sing munggah nggih. Ya napa Bapak Saturan sing badhe minggah monggo katuran minggah pun. Bapak Saturan. Ya napa niki? Sing badhe munggah mawon. Sinten? Mboten enten nggih. Ditutup napa dilanjut? Gawe engko bengi ae Pak ya. Jenengan cek dak payah-payah Pak. Nggih. Ya, engko bengi dikencakno sing enak ngono lho Pak. Nggih. Oke. Nggih.